Jaya. Happy. Masa iki setu? Setu. Ah. Ah. Ayo lemah jeledeng. Owe owe. Ayo Mas Haris. Kirang langkungipun ayo lo Mas Wicok sing alon-alon sejogetan kalian nanta. Benjang menapa le wangsul ampun ngantos disusul maknesipun nang gundul ulate kok njegadul pikirane modal mandul kono mung kendangan dengkul nilarke dusun kersane kapripun saya tangelamun lamboke sampun wonten dusun kesang salaminipun kok njegadul pikirane modal mandul kono mung kendangan dengkul nilarake dusun karsane kepripun saya tangelamun lamboke sampun wonten dusun gasang salapinipun Jawa Cipta Budaya
Siram tali eko Liaris Mas Ticok Gondrongi Tak jelendek Ayo dah Kalian lenggat linggut Bopo Tumijan Kalau menikah sasarangan Bopo Jarwo Hae hae Gati asjad hae ya ya ayo doa ini Ledang lakune tumujana sajroning dalemku sapa pawongan kainduk kayu Mbah Mati ana apa tayu tulung ngono kepriye ati kula mboten sranta amung ditinggal lunga dalem mbok aku ra kuat aneh napa megap-megap kaya-kaya dirajat Mbah Mati alah aneh apa tayu oke ndang mriki ati kula abah-abah kok malah bubrah Mbah Mati dalem aku nang kene lho yo ati kula pun dhewean ora karuman mungkin kula nganteni awak nganti kurung kula mboten saged turu pun sebulan pemotin kula tirakat boten mangan sego nanging kula mangan roti oh ceritane kowe iki poso sekawan minggu piye yo rasane kaya setahun ati saya bingung hanane amok kebrungsung dan rabekno Mbah Matin dan rabekno kula boten kiyat ngrasakne nikmate tengah ijo hae os yuk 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 au lo lo jas oke sedoa kan ngadem kita tuh jas
Doa ketangane kan witane wadem deh. Lek wani ya mbok mepet panggung kene Mbak Mandor. Hae, yuk. Mbak Mandor Gunung Bolo. Hae. Hosa. Hae. Hosa. seneng sebel apa maneh tresna nanging saikine radi
dinyono kowe sibuk rayu aku ela elo ela ela elo KSS KED Matur nuwun kalau menika rawuh wonten dalu menika. Kalau ki Bos Agung lagi sarangan Mbah Mandor GB audio matur nuwun. Menggeh. Yuk yo. Doa. Ho. Ya. Nah. Nah. Oh. Ayo dikepenake goyangane
budaya. Hik. Lo. Ya. Ah. Ampuk Jaya Krata kira para satriya. Ayo mansareh dhisik, Mas. Pak Joko. Katuran pinarak kalian Mas Sis dalem mriku. Was. Hoi. Ha. Ya tumendek gemprang-gemprang ana bahan lir sang Singalodra ridhaniri sang raseksa ana bahan montap sarwi lumampah nyegat sang pekek kang pegatan samulat irngu jiwat sang lumangsa mangsa rabab kasolayan cak duwen sing prasaja lan uga sing alon-alon kono pradya Prawadya Bala sesarengan Mayang Sari Audio. Ya tumandang gemprang-gemprang ana baang ler sing alupra